Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Niki jamaahipun panjenengan menika sedanten jamaahipun Allah. Panjenengan umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Kula mung sekedar nyampeaken ilmune Allah. Ilmu niki makrifatullah niki sanes ilmu kula. Lah niku nggih. Niki wonten ingkang tiyang tanglet jamaah niki tanglet. Lho Mas, sampean menika nggih kersane mboten riyak. Nggih. Lho Mas, lare bodho ilahe niku wau senajan kula rasani senajan tebih kok semerap kula malah ditegor. Lah niku nggih. Lah niki ilmune pundhat tuwuh menika saged sinten mawon ngalami. Lah menika kula kalih panjenengan selama mboten ngerti niki iku dirasani weruh krungu sampai teko kene. Dawa umure iku. Lah niku umum niki. Iku wali. Lah ngoten. Kenyataanipun lare bodho ela-elo niki sanes wali. Sanes sinten-sinten. Namung nggadhahi istiqomah dateng Allah menika. Kehidupane nggih jujur. Salate nggih dijaga. Sedekah nggih diparingaken senajan boten kathah. Lah niku. Muga lare budaya elo-elo niki saged dikatakan tengen. Lah niku. Nggih. Apa mboten nenten sing wirid khusus niku mau Mas? Wonten. Tapi sanes ten jamaah mriki. Mungkin di luar sana ada wirid khusus sing kados ngoten menika. Sehingga nggih kados-kadose wali-waline Allah. Kenyataane niku enten sing nyanjangi melalui wirid khusus meniku enten khodami nggih termasuk ajin. Lah niku. Nggih, niki alami mawon. Berpegangan berperilaku syariat mawon. Kersane mangke hakikate Allah ingkang ngatur. Makrifate menika nggih gerakipun Allah. Maka lare bodho ilahe niki mboten 24 jam semerap. Napa malih dirasani, napa malih dielek-elekaken, napa malih di fitnah-fitnah menika. Lah niku nggih mboten semerap. Tidak 24 jam, tapi saat tertentu lare bodho elak-elo niki diparingi semerap dhateng Allah, enten ingkang sing ngrasani kados niku wau. Sehingga lare bodho ela-elo niki kepingin buktekno secara akal. Maka didatangi nggih kaget sedanten ingkang sing ngrasani menika. Nggih, lah niki lek ten jamaah lan mriki mboten enten wirid khusus ingkang bacaan khusus menika nggih melalui Al-Qur'an. Lah niku eco. Mboten usah wirid khusus menika tapi diparingi semerap. Dateng datuwah menika. Lah niku nggih, lare bodho elo niku wau nggih tersenyum mawon. Senajan dirasani elek. Lah niku nggih. Maka lare bodho elo niku wau senyadan diperolokan, senyadan difitnah niku tidak bersentuhan dengan hukum syariat termasuk ngamuk, termasuk muring-muring menika. Mung tersenyum mawon walaupun di dalam diri hati bodho ela-elo niki wau enten ingkang engko ning akhirat kon tanggung jawab ambek aku. Lah niku eco ilmu niki dados mboten bersentuhan dengan hukum negara. Moko niki ilmu makrifatu. Lek pun dingotenaken mboten muring-muring, mboten ngamuk.
tidak bersentuhan dengan hukum negara niku namine letaknya teng makrifatullah napa terus Allah tapi mangke di yaumil akhir maupun di alam kubur nanti ada pertanggungjawaban sing kajenge nggih niku dilaksanakaken krana lare budaya lailo niku wau senajan ngoten nggih tetep menungso mokoh enten di dalam dirinya nanti kau akan ibaratipun totalan karo aku neng alam kubur lan di akhirat menika nggih. Nah niku dadose pun disamiaken sedanten ilmu-ilmu Allah menika. Nggih, lek disamiaken lak dados dukun kabeh. Nah niki mboten panjenengan menika jamaahipun Allah umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bacaane nggih melalui Al-Qur'an kalamipun Allah. Moko diparingi sekados ngoten meniku wau. Nggih niku mung kembangan mawon. Nggih niku kandhaipun Allah. Sanes lari bodho ilahe wau sakti. Sanes lari bodho ilahe niku wau nggih dukun boten. Ilmu makrifat tanpa syariat niku sesat. Syariat tanpa marifat nggih nika arai cerita dongeng tamung boten ngalami mongkoh menika boten manfaat. Mongkoh kula paringi panjenengan ilmu panjenengan niki kudu gadahi intih menika istiqomah. Mongko mangke diparingi semerap kiamat datang Allah. Mungkin melalui geraih tubuh niki, mungkin melalui ucapan niki, mungkin melalui sinar keimanan lafal Allah ingkang enten lebet dadah niki. Inti sedanten menika nggih gandhaipun Allah. Makrifat tanpa syariat sesat cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.